Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmadu ala nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Panjenenganipun para pepundhen, para sepuh, para pini sepuh ingkang pantes pinundi, para sentana warga saking Bapak Adi Winarto sekalian garwa ingkang pantes kinurmatan, para tamu kakung saha putri ingkang kula hormati, saha para kadang werda muda ingkang bagya mulya. Mugi kepareng kula matur ngarsa panjenengan sedaya karana ing kalenggan menika kula piniji saking Ibu Dr. Hajah Supriyati ingkang nembe kagungan kersa unduh mantu ing ari menika. Sepindah malih saderengipun kula matur gatining sedya ing ari menika langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken muji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung awit saking barokah saha rahmatipun sehingga kita sedaya tasih saged ngempal manunggal sehat walafiat wonten alangan menapa rupida sedayanipun. Salajengipun panjenenganipun Bapak Murajiono SPD MM menggah lekasing pangandikan panjenengan amasrahaken putra temanten pun Roro Dania Putri Ramadhani Sarjana Sosial kalian Bagus Andrew Aditya Prihandika Ahli Madya Bea Cukai kula tampi kanthi sae handadosaken bingah ing manah ing salajengipun badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Hajah Supriyati karana badhe mahargya kanthi prasaja miturut satataning agami ingkang sampun rinakit wonten ing ari menika. Mboten kasupen salam taklimipun saking Bapak Ari Adi Winarto kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajawi saking menika mbok bilih mangkih wonten ing pahargyan ing ari menika sampun cekap lan Pak Adi Winarto sekalian rombongan badhe nyuwun pamit. Ibu Dr. Hajah Supriyati namung ngaturaken gunging panuwun saha nderekaken kundur tindak mugi wilujeng suwang-suwang wonten dalemipun piyambak. Ugi mboten kesupen kala Bapak Murajiono ngendika bilih sanesipun nganti temanten sekalian ugi ngasta angsal-angsal awit saking menika Ibu Dr. Hajah Supriyati ngaturaken gunging panuwun mugi kanthi angsal-angsal menika saged ngraketaken
keluarga saking Bapak Adi Winarto menapa dene keluarga saking Ibu Dr. Haja Supriyati. Pungkasane ngatur menawi wonten kiranging basa sastra lan subasita ingkang kirang mranane dumateng panjenengan, kula minangka sulih atur saking Ibu Dr. Hajah Supriyati nyuwun pangapunten ingkang ageng. Hamba bilih makaten atur tampi ingkang kula aturaken kanthi wasana kula tutup billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.